Ngopi dhisik, sarapan dhisik, ben bergas anggone mergawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang santri Bandar, iki aku ana ing sak ngarepe Candi Boto. Candi sing ngemu sejarah kanggone para warga Nganjuk. Ngenteni rombongan saka Kediri. Karena aku melu rombongan saka Nganjuk ku trayeke ngalor adoh saka omah. Nah, iki acara reuni alumni Pondok Salafiyah Bandar Kediri ing tlatah Geger Madiun. Tak liput muga-muga ana manfaate mligine kanggo para kadang santri sing mbok menawa uzur ora iso hadir, ora iso rawuh taun iki. Lan muga-muga apa sing bakal tak aturke iki ndadekke manfaat. Oke. Alhamdulillah saka wetan kae wis katon kledang-kledang. Alhamdulillahirabbil alamin. Budal. Loh, kok bablas? Loh. Lah, wah iki jenenge kecil telek pitik. Tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. Nuwun sewu sampun donga no dereng. Ampun, alhamdulillah pun. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mula rombongan bis lumaku tumuju tlatah Geger Madiun Jawa Timur kawiwitan. Setir diuntir-untir, penumpange wis ora mikir merga menawa kakehan oleh sarapan lan wis kesel anggone karaokean. Dadi yo padha angkler. Nah dulur, senajan wis rada awan, usanane teka ing papan panggonan Pondok Pesantren Al-Falah. Lumebu ing papan reuni ki wis sinambut dening sesawangan swasana kembul bujana pasugatan sing arupa sarapan. Senajan to tekane wis rada awan, uga wis katon saperangan para santri sing padha rawuh dhisiki. Lan acara wis kawiwitan kanthi tawasul lan tahlil asumpan donga marang arwah para leluhur, para pangarsa pondok lan uga para santri sing wis padha ndisiki sumare katimbalan dening Gusti. Sarampunge kawajake ayat-ayat suci Al-Qur'an dening Ustadz Afif Fauzan Taufik, katerusake atur palapuran pangarsa utawa ketua Ikatan Keluarga Santri Salafiyah Ikasa Bandar Kidul sing katurake dening Santri Agus Majid. Sing panjenengane iki mestine taun kepungkur ki wis purna masa bakti utawa masa hikmahe. Lan 5 taun candhake ki kapiji utawa kapilih maneh minangka pangarsa utawa ketua Ikasa. Kaya katerangake dening Haji Mahmud Rozi minangka pangarsa pemilihan. Ingkang kaping kali selamat atas terpilihnya kembali. Dirungkas tak tunggu undangan syukurane. Sateruse gilir gumanti Mauidhah sing sepisanan dening Kyai Haji Abu Bakar, sing kapindho dening Kyai Haji Ahmad Soleh, sing kekarone iki minangka pangarsa Pondok Salafiyah Bandar Kidul Kediri. Dulur, dene Mauidhah kekarone para kadang bisa mirsani ing konten CJ sing kapijikake. Lan para kadang sarampunge mahalul qiyam kajaba katutup barokah donga
Musyafakah antarane para alumni iki minangka purnane acara temu kangen ing tlatah Madiun. Para kadang santri sing taun iki ora iso rawuh menawa ana pepalang utawa uldur, muga-muga tetep sehat lan tansah pinaringan panjang umur hingga taun ngarep iso melu rawuh sing rencanane bakal kalaksanake mapan ing tlatah Blitar. Wis dulur para kadang santri, sakmene dhisik pawarta saka pondok kita. Aku Kang MJ asli santri Pondok Pesantren Salafiyah Bandar Kidul Kediri, Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.